Diwawancara apa kadang-kadang iloknya kan sok hebat. Wong tani diwawancara wartawan ngonggone Indonesiaan, ya kacau balau. Oh, bagaimana aja Pak pengerukan kali sungai di sini? Yang nggak tahu aja itu cakruknya tuh dari tadi gujak gajik di situ saja. Ana orang kan dari YouTube kah? Iya, dia kira itu sungainya tuh lurus, padahal di situnya tuh mengkol. Sudah di situnya mengkol, tanah sebelah sini itu biek. Cakruknya gujak gajik di situ, jadinya meledre tanahnya tuh. Sangel wah. Tung bahasa Jawa jadi Indonesia kakak. Nah, ayo serok bahasa Indonesia meledre apa? Bahasa meledre, delangap delongop, yang orang ketemu bahasa Indonesia. Ya, nah makanya belajar kitab itu sebaiknya dengan bahasa daerah. Kenapa? Karena hanya bahasa daerah yang mampu mengimbangi bahasa Arab. Orang Arab mah korma bebeda, korma nom, korma tua, papa korma wiwitan beda. Kayak wong Jawa kan pariku beda, pariku bakal masih ngadeg. Benar? Begitu wis dipaneni mancing kandek arane gabah, gabah diselip dadi apa? Sejen maning aranku. Beras sing tugel lembut-lembut arane beda maning. Berasnya dimasak akhirnya dadi nah, sega sing mlesat dhewekan arane sejen maning. Acara utama adalah ceramah yang akan dibawakan oleh Ustadz Hasan Wahyudin. Kepada Ustadz Hasan Wahyudin dengan hormat, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidzah, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun. Alhamdulillah sederek kula Bapak Haji Darto, Bapak Haji Suwarto. Alhamdulillah dalu sapuniki berhasil memperkosa kula. Dipaksa teka mengkarang turi kinki dina rehat ya karangsong ya. Alhamdulillah bengi rehat, suara wis mulai rada beli karuan. Tapi beliau-beliau maksa tulunglah kinki bocah nom ya. Alhamdulillah ternyata bidake dewek kinki. Alhamdulillah pengen nganakaken peringatan Maulid ninggange kupas tanggal 12 pisan. Tanggal 12 ning wulan Maulid. Alhamdulillah. 13 ya Kang, 13 sote sing nanggalakene Sabtu. Ya iya bakat tanggalan Cirebon bengi kin pas bengi Ipral jare wong Cirebone mah. Alhamdulillah muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya keparingan rahmat barokah serta hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Barokah kula lan panjenengan sami, ngeling-eling kelahiran junjungan kula lan panjenengan sami, ya inggih punika Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diutus ke muka bumi untuk menjadi contoh di dalam kehidupan, supaya kula lan panjenengan sami ketika tidak bisa membaca buku petunjuk cukup melihat contoh-contoh di dalam kehidupan. Karena buku petunjuk kula lan panjenengan sami kitab bel 114 surat, 30 juz, 6.666 ayat, iku buku petunjuknya manusia. Wacane kengelan, tulisane Arab, bahasane Arab, sehingga kula lan panjenengan sami maca buku petunjuk ku arang-arangan. Tapi nalikane kula lan panjenengan sami ndelenge contoh, senajan beli weru ning buku petunjuk, asal weru contohe. Buktine aja Kang, buktine kula lan panjenengan sami tuku TV anyaran, buku petunjuke ku beli lok diwaca. Tapi rata-ratane bisa nyetel TV. Kenapa? Karena ndelengna contoh, bakal si ngabang ning pojok jek kanggo mateni jekin. Nggih batan. Iya, bakal kian ya sistem setting kin program. Dari mana kita tahu? Karena ndelengaken contoh. Maksudnya ketika kula lan panjenengan sami masyarakat orang mampu membaca Al-Quran, tidak mampu membaca buku petunjuk, ada contoh di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane kula lan panjenengan sami belajar tentang sejarah kehidupane Kanjeng Nabi, yang hari ini banyak orang yang menyatakan membaca sejarah Nabi itu bid'ah. Kenapa? Karena ternyata mereka tuh nggak paham yang dibaca itu adalah sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik itu dari tadi yang dibaca Simtuduror, ada lagi dari Deba, ada lagi dari Maulid Barjanji. Kesemuanya itu adalah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mung buku sejarah ki ditulis dengan tulisan Arab, bahasane bahasa Arab, kitane orang ngerti ning bahasa Arab. Akhirnya sing waca beli paham, sing rongokaken ya beli paham, sing nyalah-nyalahkaken ternyata beli pahaman. Yang kian ki buku sejarah sok dititeni Maulid Barjanji sing ngawit kalimat abdadiul imla abis bidatil aliyah mustadirram faidul barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bihamdi mawariduhu sa'ighatan haniya mumtati amina syukril jamili mataya wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bittaqaddumi wal awaliyah al muntakili fi ghururil karimati wal jiba. Ini apa? Ini pembukaan kitab abtadi ngawiti sopo ingsun bismidatil aliyah kelawan zat asmane zat kang maha luhur inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam maring Kanjeng Nabi, keluargane, para sahabate kabeh sampai tekan kalimat fa innahu la haula wala quwata illa billah. Nembe mulai cerita waba'du. Apa waba'duku? Lamun bahasa kene waba'duku selanjutnya. Bahasa Arab konene kitane kan padumuni bae amma ba'du. Ya bakal pidato kah? Terus ditakoni apa amma ba'duku? Yang pusing kanane mukonon. Iya, amma ba'du wa ba'du bahasa kenene adalah selanjutnya. Fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Saibatul Hamdi khamidat khisaluhus. Ini apa? Nerangaken tentang nasabe Kanjeng Nabi. Supaya apa? Supaya jelas kita mengikuti Muhammad yang mana. Ya kan? Ya supaya jelas Muhammad endi sing dioloni, Muhammad endi sing dadi utusane Gusti Allah. Kenapa? Karena nama Muhammad gue beli ning Arab bae, karang songgaake Muhammad ki. Benar? Sing dadi bidak Muhammad, sing dagangan Muhammad, sing ning sawah bae Muhammad, bakul ayam Muhammad, bakul loncom muka, sing ngadu jago bega arane Muhammad di lo kakak. Ya berarti harus jelas dulu kula lan panjenengan sami ikut Muhammad yang mana. Kenapa? Akhir zaman ini banyak orang yang mengklaim dirinya ikut Muhammad tapi ternyata salah Muhammad, melu ngakune melu Muhammad, takbir Allahu Akbar, warung dipepreki kabeh. Muhammad endi melune ki? Muhammad dosa kaya kono. Dudu Muhammadur Rasul, Muhammadur Rasulullah, wonge sopan, wonge santun. Makanya sing jelas apa yang membedakan Muhammad satu dengan Muhammad yang lainnya, ini nanti bedane bapane arane siapa. Bagian ake Muhammad siapa? Anu sing dadi Muhammad dari kem jekan. Iya kan Muhammad Dasta. Ya apa yang membedakan Muhammad bin siapa? Makanya Al-Quran jelas, makana Muhammadun aba ahadin mirrijalikum walakin Rasulullah. Jadi Muhammad kudu Muhammad bapane wong Karangsong. Muhammad siapa? Muhammad yang jadi utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang lahir di tanah Mekah? Putra dari Sayyid Abdullah. Nembe jelas Muhammad. Makanya diterangahkan nasabe. Ya Nabi Muhammad putra siapa? Putra Abdullah. Abdullah anaknya siapa? Anaknya Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Bin Hasim. Hasim bin Manab. Manab bin Kusoy. Kusoy bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihr. Fihr bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinanah. Kinanah bin Khuzaimah. Khuzaimah bin Mudrikah, Mudrikah bin Ilyas, Ilyas bin Mudar, Mudar bin Nizar, Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Selawe. Ngapal doli ngapalaken kita mah. Lah ya iya, bakal sering baca barjanji, wabak dunia apal, nasabi apal. Dadine beli apal-apal, kenapa? Markabanane nglateni berkat baik. Akhirnya orang weru yen kin nasabe kanjeng Nabi. Pelajaran besar di dalam kehidupan apa? Manusia itu harus kenal dengan nasab kehidupan. Nggak ada orang hebat yang tidak tahu dengan nasab. Sok cek sing dadi presiden ki jelas nasabe, beli kaya sampean anak putune empuh. Maksudnya aja kang sok takon anak bapak wero, bapak mah bapak tua wero, buyut empuh. Ayo ya beli. Benar? Berarti kan anak putune mbukin. Lah Pak, ini kelemahan manusia-manusia modern, cepat lupa dengan nasab kehidupan. Makanya wis aja pengen dadi wong hebat, mangsa dadi ya. Maka wong ora weruh nasab, wis aja nyalon presiden, wis beli diterima, wis anak kabeh pasangane. Lah ya iya, maka kita mah bersyukur tekan ning kene ki alhamdulillah. Di saat wong-wong pada rebutan kursi, kita mah dipai kursi ning kene ku. Alhamdulillah, seakan seumur-umur kita mau beli lok rebutan kursiku. Dah iya, nggak tempat dipai bae kursiku, malah disediani minumannya kedik. Alhamdulillah, di saat wong sejen geger rebutan kursi ngulati kursi ora, kita maka disediak-sediakaken kursi nega, malah khusus beda dewek kursi nega. Alhamdulillah, ya siapa tahu kursi oli nyewa mu priwen lah urusan. Tapi yang jelas manusia hebat di dalam kehidupan itu pasti orang yang tahu dengan nasab kehidupan. Maka wong ora weruh nasab wis aja ngarep-ngarep dadi wong hebat, aja nyalon presiden, aja nyalon gubernur, bupati, nyalon kuwu mangsa dadia bak ora weruh nasab. Bisane kuwu dadi kenapa? Karena weruh ning nasabe bapak arane kuwen, bapak tua kuwen, buyute kuwen, buyut kuwen duwe anak kuwen, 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 kuwen. Nah, iya kan? Kuwen duwe anak kuwen, kuwen duwe anak kuwen. Oh, berarti kita karo wong lebak BTN kah, BTN nelayan kah, tunggal putu dipareki beli ora. Sira ki dulure kita ki harapan nyalon, lagi arep nyalon mah konon, stop. Iya beli. Lah ya iya. Kenapa? Karena pendukung yang paling hebat itu dikalikan berapapun. Pendukung yang paling hebat adalah sedulur dewek. Ngaran sedulur dewek iku ujung tombak ya ujung tombok. Iya ora? Lah ya iyong sedulur dewek, sing penting dulur kita dadi kowo. Bila perlu kita tombok sedulur. Nah jaring bahasane sedulurku pegot gulune gajah aja pegot wong meduluran. Makanya digelat ini kan sedulure kita nyalon dukung ya. Iya, sedulur dukung kabeh. Kenapa? Ya itulah pendukung yang hebat dari wong sejen mah geradak gerutuke bae kan kah. Iya geradak gerutuk nglateni kopi hajar 50.000-an gak ngalih nyocoke. Makanya silsilah itu penting di dalam kehidupan, dan ini sudah dilupakan kula lan panjenengan sami dalam kehidupan. Tapi ini tidak dicontohkan. Jari siapa ini tidak dicontohkan? Delengen anak putune Nabi. Sapa aja kang sok para habaib ka. Takon ning Habib. Habib sapa? Wis sok Habib sapa bae. Habib sampeyan jenenge sinten? Habib kiyen bin sapa? Bin kiyen bin kiyen bin kiyen. Mentok li. Mentok. Engkono sing lagi pada mentok masakane delangap delongop bae uripe. Anak putune sapa? Anak putune mbuku. Iya, lah ya ini kehidupan kula lan panjenengan sami. Maksudnya je Kang, jelas Nabi menyatakan dalam hadis anak yang soleh itu adalah anak kang gelem dongakaken. Benar? Nah, terus begitu buyut ora weruh wis katon ora ilok ndongakaken. Buktine yo ora weruh. Akhirnya waya bapak tua bin sapa bin pulan, ala bin pulan, pulan ku sapa bahasa kene ki embu. Dadi warkat bin embu pantes. Lah ya iya, sadar atau tidak sadar kula lan panjenengan sami dalam kehidupan apa wis aja maning sejarah Karangsong, aja maning sejarah Karangturi, Dermayu, Indonesia, yang sejarah awake dewek bae ora paham. Lalu bagaimana engkau akan menjadi orang hebat? Ketika sejarah kehidupan itu terhapus, apa efeknya? Manusia akan kehilangan jati dirinya. Akhirnya budaya kana-kana dinggo budayane dewek hilang. Sok masih ana beli ning kene budaya sedawu. Pragat esuk-esuk geger sarapan kabeh. Ini ilmu dari mana? Ilmu budaya mana? Budaya Karangsong, Karangturi, Indramayu dan sekitarnya. Itu budayanya esuk bloli mangan kok wayawan. Yang kan masih akeh jakang sedawu lah, sedawu sote kepokoe empange bubrak. Tapa maning, sedawu maning, baka prau mangkat ora oli-oli tetapah maning. Baka mangkate along bae wis ora kelingan wiridan. Lah ya iya baka mangkat maning pos tasbih beli ucul-ucul. Tengah wong illallah illallah illallah. Dadi Gusti Allah ku didadaki bae pada. Lah untung Gusti Allah beli kaya kita pogalan ora. Lamun Gusti Allah kita tak jejak menusa kaya kenen. Baka waya susah kosin deluk ning ngadep. Lah maksudnya jakang ini pembelajaran kehidupan kula lan panjenengan sami. Wong tua kula lan panjenengan sami memberikan cara, memberikan contoh. Untuk apa? Untuk kebaikan kehidupan kula lan panjenengan sami, anak cucu menuju kedekatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan pernah aneh dalam kehidupan bangsa Indonesia. Bocah nom jakang tatuan pada sering mabok tapi mengadakan muluban sudah nggak aneh. Itu bangsa Indonesia. Ya makanya aja ilok ngitung-ngitung amal ngibadahi wong. Mampian sing kuplukan batuk ngecap durung tentu mulutanku. Yen bocah tatoan beli alhamdulillah. Makane malaikate putek ndeleng na bocakin. Kon ini danjing na mendi je bocakin. Lah sing gawe rungsing malaikat kan rombongan bangsa Indonesia. Siang dah malaikat engkanakan subhanallah, engkanakan sulusu yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Yang wong bakal jelas amal ibadahe. Tekang kana ki wis ora diitung amalku, langsung swarga, swarga. Kayak modele Kanjeng Nabi, para sahabate, para wali, apa diitung? Ora, langsung swarga. Sing jelas salahe wis ora diitung. Masa Fir'aun ditimbang? Nimbang apa? Ang salah sing gawe tawal jebocah kunku. Iya kan? Dongol Fir'aun mancing cengkeweng blam wis. Iya kan? Dongol Abu Jahal, Abu Lahab, abis golongan abu-abuan ke. Ditimbang belik. Belik maka wong jelas bener, jelas alai wis kokot. Ki golongan kiyen wayahe dongol. Harap dicemplungaken ning neraka muludan sing dikit kun. Wes malaikat ki putekin ki. Jadi swarga bagian muludan ilok sembayang raya ga aduh jago bae jebol cekun. Lah ya iya bakal bengi main baik jekunku. Main apa? Ya kan aja ngadepi HP Pak, nyebutnya subhanallah subhanallah baik. Maning-maning subhanallah, maning-maning iya Allah, beli rasa kayak terpapat jebol terus. Hari bokat kita mah apa sampai tekang kejet-kejet. Ya Allah, ya Allah. Beli buruan dongol ajar 500 dewek kelak kasih pecah. Saya ndak sing ngerasa mengakak dewek kurang. Nah ini yang bikin malaikat keder dadi ini. Akhirnya wes timbang, makanya muncul kang arane timbangan. Napa ya ki kanggo wong-wong sing ora jelas. Akhirnya kan ditimbang amalnya ki endi sing akeh. Begitu waya ditimbang Pak los amal baike ternyata luwi akeh. Alhamdulillah. Pirang kintal wis aja kintalan padu kacek saon beng gliyong ki. Gliyong menang kebagusane salaman surga tempatmu. Wis amine bae dikit sing gampang. Ari mancingnya madek ngelang. Ya. Lah ya iya akhirnya begitu gleyong amal bagusnya luwi akeh kaceke seon. Maksudnya cakang ya ya sing ngarane manusa beli kudu bener kabeh Pak, sing penting wae ditimbang rada genjot be. Iya. Nah makane aja ilok memponis orang lain ini begini senajan anak akan muludan ini hari kelakuannya kayak kono. Oh, engko dikit itu bukan hak Anda untuk menghitung mereka. Zaman sekian kan pada ngitung karepe dhewe, amale semene, dosane semene, celeret sama dengan sekian, sirane sapa? Rokib dudu ngati dudunya dadi amalane wong ki. Lah kan sering kali kita komentar seperti itu. Kita nih dhewe sembayang ning Masjid Agung, entah sembayang ngopi, begitu lagi ngopi ana bocah wadon ora kudungan rimbiakan ondre cekak, manjinge mang masjid. Tekang masjid banyu wudu sembayang. Akhirnya begitu berangkat sembayang batur kita kon ustad itu bagaimana? Bagaimana apanya? Itu kan buka aurat, ora kudungan, ondre cekak. Ya itu merisiko dia nanggung dosa. Terus bakal sembayangnya sun priben. Ya tapi wis aja tapi-tapian sirama pengen dihitung sembayangnya oli pira, dosa buka kudunge oli pira sama dengan pira. Ya sirane repot temen. Itu sudah ada yang menghitung sendiri dan semuanya akan berjalan secara otomatis. Tapi kan sebaiknya semua orang Islamnya pengen ideal. Tapi kemampuan yang akan mengatakan semuanya itu. Ini aja belaga-belaga, ya Islam harus begini, harus begini. Ya bagusnya mekonon, tapi bisa beli. Lah ya iya bagus sembahyang jejak 5 waktu bengi wiridan, iya kan? Iya sampai tekang esok awan puasa, Senin puasa, Kemis puasa. Sanggup? Ya mbu temen. Golongan potongan model kayak kini sih. Diajak wiridan bengi, yes, bengi-bengi maning, wiridan maghrib semana ante ngekotak turu sih. Iya kan? Nah makanya jangan sok ideal wis anane mekonon ya wis priwen sih. Begitu ning BTN panitiane golongan tatuan KB pada sering mabok ya wis anane kuwen sih. Dadi ya wis kari diopeni be semati-matine dhewe. Lah ya aja dipateni ora. Lah iya ya kenapa? Ini tugas kita untuk membimbing mereka di dalam kehidupan. Kalau kita jauhi mereka, kita benci mereka, lalu siapa yang akan membimbing mereka? Toh mereka itu juga sama saudara-saudara kita. Aja pengen bang suarga dewekan. Wong kono mancing suarga dewekan darani enak, delangap delongop lah kebature mah. Lah srok Kang Kaji Darto mancing suarga dewekan cilingok. Yang ning Qur'ane be mancing suarga mancing neraka ku beli dewekan wasiqal ladzina amanu digiring rombongan. Ku pengen mancing dewekan bae, neraka neraka loyong nang suarga dewekan darani enak prangsane mah. Pada suarga iku digiring bebarengan. Iya tadi, ya udah jangan bicara surga neraka engko kun mah. Ning kene nih bicara bagaimana engkau melakukan kebaikan mengabdi kepada Allah Subhanahu. Nah urusan suarga nih yang kok nggak geweru kemampuan. Ya tapi ini hadisnya begini. Meskipun itu hadis, kalau kamu tidak mampu harus ngomong apa? Hadisnya jelas, wong lanang luru rabi kuji syarate apa? Hadisnya kan jelas, fankihul mar'ata li arba'in. Nikahilah perempuan itu karena 4 faktor. 1 karena cantiknya, 2 karena hartanya, 3 karena turunannya, 4 karena agamanya. Jadi luru rabi kusing ayu, anake wa aji, agamane kuat, nasabe jelas. Bisa beli luru sing papat kin. Yangil sirane melarat blesak pisan sih. Ayo suruh ngomong apa? Melarat blesak, demen anake aji, sugi, agamane kuat. Ya masa gelem bagaikan pungguk merindukan bulan. Iya kan? Nah, maksa sengsara karepe dhewek kon enek kaya Baridin. Bro Baridin ka? Anake mbok wangsi rang dasa pocong demeni anake bapak dam nih. Surat minaka. Akhirnya, ya subhanallah, kelara lah makane nggati ukuran kita ya sedeng ya bolongan bocah bidak nganakaken muludan semene ramehe alhamdulillah muga berlanjut belikin ki amin ya rabbal. Nah, sing tua makarin dorong bae ya aja dorong ning guri semodale kedik maksudnya mah lah ya iya. Loh, kenapa? Nah karena kula lan panjenengan sami butuh kehidupan seperti ini. Untuk apa? Mendidik masyarakat kula lan panjenengan sami kenal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minimal kenal dari nasab. Kenapa? Karena beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan manusia biasa, tapi manusia yang luar biasa. Makanya dijelasakan nasabnya begitu detail. Kenapa? Karena Nabi Muhammadnya sendiri ketika diangkat jadi Rasul, masalah pertama yang dihadapi itu bab nasab. Kenapa? Yahudi Nasrani itu nggak nerima ada Nabi di Mekah tuh. Kenapa? Karena Nabi itu pasti turunannya Nabi. Kin anak Nabi dongol di Mekah, itu turunannya siapa? Ya kan? Kenapa? Karena Nabiullah Ibrahim alaihissalam itu di Palestina. Termasuk Nabi Ishak alaihi salam, Yakub alaihi kinana melesat ning kana Mekah turunan Nabi ini dari mana silsilahnya? Nguntung Nabi Muhammad baparak karo Gusti Allah. Lamun kita sing ditakoni ya dilangap delongo. Kanjeng Nabi begitu dipertanyakan, kamu turunan siapa? Saya turunan Ibrahim. Emang Ibrahim pernah ada di Mekah? Turun ayat fihi ayatum bayyinatu maqamu Ibrahim. Di Mekah itu ada tanda yang jelas Ibrahim pernah tempat tinggal di situ. Mana ini makom Ibrahim? Apa makom Ibrahimku? Watu sing maune diedek ning Nabi Ibrahim, tapakan sikileku masih anang kono. Akhirnya Yahudi Nasrani ndlongop, ternyata betul ini makom Ibrahim. Akhirnya sampai hari ini masih ada nggak makom Ibrahim? Masih dijaga, diurus, bahkan raja gega emas ning Arab mah. Tiap artefak sejarahku ditata, dirapii ning jagat Dermayu ana wong bangun keburane kebuyutan dikapir-kapiraken. Kenapa? Akhirnya kita kehilangan jejak sejarah kehidupan. Indramayu, Wiralodra, Wiralodra mana? Wiralodra satu di mana? Wiralodra di mana? Yang kedua di mana? Ya yambo. Mung ngancil-ngancile bae kin ngaku turunan Wiralodra. Tek takoni sing mbok endi? Endang Dharma kecemplung sun kan mah. Ya bonggan gawe sejarah mekonon yo ngan ka. Iya kan? Dalam sejarah Indramayu, Wiralodra ngudak Endang Dharma ngebur ning kali. Berarti kawinan dorong. Duwe anak dorong. Nah, terus kin ngaku turunan Wiralodra aku sing mbok endi? Dibongkan sejarah mekonon gawe ini. Nah ya iya, ya tapi dari ibu yang dia ya silakan. Nah, makanya harus jelas sejarahnya. Kenapa di sini sejarahnya tidak jelas? Karena artefak sejarahnya itu habis. Akhirnya ya susah kandane. Ya kan? Lah ya iya, sedurunge Wiralodra teka ning kene Islam kuwi wis berkembang. Ternyata setelah saya telusuri, masjid tertua di tanah Jawa tuh di Indramayu. Ngendi Kang? Bondan Kertasmaya. Itu masjidnya Syekh Datul Kahfi. Jauh sedurungane Pangeran Walang Sungsang lahir, masjid wis duwe kita mah. Islam tersebar dalam kehidupan yang tanpa peperangan, tanpa kerusuhan. Itu Islam yang ada di tanah Indramayu. Penyebaran Islam yang Cirebon masih perang karo Majalengka, perang karo Sangyang. Dermayu nggak pernah penyebaran Islam ribut. Tapi Dermayu perang karo Sumedang, dudu urusan agama, luru banyu. Ora jelas sejarah yongan. Perang karo Sumedang kan rebutan luru banyu. Makanya begitu tukaran Dermayu karo Sumedang, siapa? Raden Kasep beli sing mudun. Wis aja geger Dermayu Sumedang tidak mau pada perangan rebutan banyu ga angger korbane mah bapane kita. Jadi sak Dermayu Sumedang urusan banyu, banyu tegawa meng Subang. Makane bagian bendungan Salam Darat maning Dermayu ga melayune mana banyuku. Oh, wis aja ao kari rongokna bae gengke. Nah, memang kita sudah kehilangan sejarah kehidupan. Ya kan, yang sing berjasa ke wilayah menek, wah. Berjasa adanya Indramayu itu Babadan. Babadan. Wah. Babadan. Siapa aja Kang? Iya kan di wilayah Penganjang. Wira Permoda itu cikal bakal Indramayu ari kudu kanda mah. Lah ka wong Pemda ziarah mono. Krodok-kruduk ziarah makam Wiralodra, Wiralodra telu sing rame. Ya kan? Iya Singalodra kan Wiralodra 3. 4 5-nya kan nyebrang mana bang perumahan Benggala karo Bengkalika. Saja ao rongokna dikit gini. Lah iya kan lagi kanda sejarah Kanjeng Nabi kita mau nyerempet be mono setitik ora. Lah supaya apa? Lah supaya kita juga kenal dengan sejarah kehidupan kita. Sejarah Kanjeng Nabi satu-satunya sejarah yang lengkap sejarah Rasulullah. Makom orang hebat yaitu hanya Nabi Muhammad orang hebat si makam yana siji. Kenapa? Karena rata-rata orang hebat itu kuburannya lebih dari satu. Beli sok titenana kuburannya Walang Sungsang ana piro kebek. Kenapa? Ya enak sih dari kuncen kabeh. Kin asli, kin asli. Ya iya, jadi ya bengen mah yang menyatakan ini adalah kuburan wali itu kan sing ahli nih, para kiai. Ini kuburannya wali. Kenapa setelah diziarahi, setelah dizikiri, diistikhorai, baru dinyatakan ini kuburan wali. Sekarang siapa yang menyatakan kuburan wali? Ya perusahaan travel. Maka mambane mono ke kuburannya wali gune. Lah ya iya, tapi sejarah Nabi satu-satunya manusia hebat yang kuburannya hanya satu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa beloro telu, Nabi Ibrahim akeh, Nabi Muhammad mung siji. Lah kasih gawe maningkin kuburan Muhammad paling takon Muhammad siapa? Bukan Muhammadur Rasulullah. Tapi Muhammadur Rasulullah kuburannya hanya satu. Ya kenapa? Karena kelahiran beliau saja itu beda dengan kelahiran manusia biasa. Manusia lahir cuma satu kali. Nabi Muhammad lahir dua kali. Pertama lahir sebagai nur, kedua lahir baru jisman waruhan. Makanya dicatat walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil Muhammadiyah walamma lan samangsane aroda ngepengeni Allah Subhanahu wa ta'ala ibraz ngendengaken tentang nur hakikat Muhammad sallallahu alaihi. Jadi pertama kali dicipta sebagai nur, kemudian nur itu berpindah kepada Adam, Adam meng Idris, Idris meng Nuh, Nuh meng Hud, Hud meng Soleh, Soleh meng Ibrahim, Ibrahim keboge meng Ismail. Beli meng Ishak, ya Ishak juga anak cucunya Nabi semua. Tapi Ismail engkau metune kari. Ismail mudun sampai tekang Adnan, Adnan mudun sampai tekang Sayyid Abdullah, Abdullah nembe pindah meng Siti Aminah. Makane naqalahu ila maqarrihi min sodafati Aminatas Zuhriyah. Naqalahu dipindah Nur Muhammad mau dari makhluk ke makhluk, dari nabi ke nabi sampai dengan Sayyid Abdullah dipindah kepada Siti Aminah naqalahu ila makarihi, aku pindah nur-nur itu ila makarihi ning panggonan kang tetep ning di sodafatu Aminah Az-Zuhriyah, wadai wong wadon kang arane Aminah Az-Zuhriyah yang berkebangsaan Zuhriyah. Wa khassahal qaribul mujibu bi antakuna ummal li Mustafa. Allah memilih Siti Aminah, mengkhususkan Siti Aminah untuk menjadi ibunya manusia pilihan dalam kehidupan dunia. Mulai pindah. Kapan ya Kang? Hubungan Abdullah karo Aminah waktu kapan? Ya wong bengen mah dihitung. Ternyata pindah Nur Muhammad sing Sayyid Abdullah meng Siti Aminah iku pada waktu bulan Rajab. Masa sok ditong Rajab, Rowa, puasa, Sawal, Kapit, Rayagung, Sura, Bala, Mulut, Sanga. Oh, saja ao di kamorilok ngitung ora pak, ketemu ngupat be ora. Ngupat terus memitu, iya kan? Oh, wis enak dadi wong goblok ora susah hitang-hitung, sekali krutuk-krutuk be ora. Wis endah sing mikir Kaji Darto, Kaji Suwarto, wis kita mau sekali mangkat be bidak mah ora. Wis aja ngurusi solare sing ndi sangone sing ndi wis kari menang. Anan beli duit ke sekali nyadong bon maning bos. Lah ya iya, jadi dari bulan berapa? Diperkirakan bulan Rajab. Oh gitu ya iya, makanya mancing menggua garbane Siti Aminah, mulai bercahaya kehidupannya Siti Aminah. Bumi pun menunjukkan tanda-tandanya, semua kabar viral. Makanya wanudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihid dzatiyah, mulai tersebar kabar berita viral, langit bumi ngandakaken kabeh tentang nabi akhir zaman sekarang sudah berada dalam kehidupan dunia, dalam kandungan seorang ibu. Rame berita. Seorang perlu tim sukses Kanjeng Nabi mah, serameh dengan sendirinya. Ya orang pasang baligo Kanjeng Nabi mah. Beli kaya boyong zaman sekian pengen terkenal bemasangi baligo. Sampai kadang-kadang kita ilok gemuyu kok pangkat medhuwur dokter Andes, dokter MBA, MM pegaweane nunggoni perapatan coba. Ya ya senasib karo kita. Iya kita dewek la ilaha illallah, kita mah iloke ning kuburan jelek enak dewekan ku gambar ya. Lah ya iya Rasulullah langsung kabare viral dengan sendirinya. Rame beritane orang ning TikTok, orang ning Instagram, orang ning Facebook, ilamun anak bengen kan laka ora. Jadi anane kabar langit, kabar bumi, makane nudiya fis samawati wal ardi bi amliha li anwarihin dzatiyah wa soba kullu sabilli hububi nasimi. Coba pergerakan kabarnya itu bagaikan tiupan angin, tersebar dengan sendirinya. Rame jagat geger tentang nabi akhir zaman. Sampai buminya sendiri menunjukkan tanda-tanda nabi akhir zaman sudah datang. Wa kusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Bumi yang tadinya gersang mulai menunjukkan kesuburannya dengan tumbuhnya rumput-rumput sebangsa sundus. Satoane pada kandawana tokos bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil Arabiyah. Dadi bumi ngandakaken bahagia, wuwuwan jelas wa aina atis simaru wa adna syajar lil jani jana. Wiwi uwoh sing maune pentil Kanjeng Nabi jero kandungan prepat mateng, bukan hanya mateng, adna syajar. Apa adna syajar? Meriut. Meriot. Kenapa bahasa Indonesia meriot ki? Penuh mah kebek. Da bakal meriot ki pange ki beli kuat nyanggae ki. Saking akehe uwoh. Lu ngangel nerjemahkan bahasa Arab bakal beli karo bahasa Jawa. Iya, adna syajar bahasa Indonesia apa? Ya beli ketemu. Lebat-lebat mah kandel. Dana makan nih baka ya baka belajar bahasa Arab nerjemahkan ya karo bahasa Indonesia wis bangsa camplenga. Ini kita menuju kiai hebat baka beli bisa tulisan miring orang ngandel wis. Loh kenapa? Karena bahasa Jawa yang mampu mengimbangi bahasa Arab. Bakal bahasa Indonesia kan miskin kata. Tiba bebas Indonesia mung siji jatuh. Bener kan? Iya, anak ibu jatuh. Bareng arep dipencet kan takon, jatuhnya bagaimana? Iya kan? Lah ya iya, apa mengarep apa mengguri. Tapi bakal wong Karangsong sing ngomong, ora kudu takon, anak diraku mauku kedungsuk, takon beli. Takon beli. Wis pasti bakal kedungsuk ndase ning ngarep. Iya kan? Lah iya, bakal ketublak berarti melumah tiba. Bakal ngeteblok sing dhuwur mengesor. Gakunku bakal nibane ning lemah, bakal tibane ning banyu kecemplung. Ayo, bakal nerjemahkan bahasa Arab nggo bahasa Indonesia ya kacau. Lah iya, jarok lari, farok lari maning, haroba ya lari maning, lah kemaning je bahasanya. Apa sama jaro, faro dan haroba? Ya beda. Baka jaro melayu sekarepe dewek, bisa len bisa santer, arane jaro. Baka faro melayu neki cepet karena diudag atawa ngudag, arane faro. Baka haroba melayu neki sasah. Makanya baka bahasa Karangsong jaro melayu, faro kebirit-birit, haroba sekarat kadal. Dong udah makane aja sok hebat bang wis dermayu mas dermayuan baik diwawancara apa kadang-kadang iloknya kan sok hebat wong tani diwawancara wartawan ngonggone Indonesiaan ya kacau balau. Oh, bagaimana aja Pak pengerukan kali sungai di sini yang nggak tahu aja itu cakruknya tuh dari tadi gujak gajik di situ saja. Ana orang kan dari YouTube kah? Iya, dia kira itu sungainya tuh lurus, padahal di situnya tuh mengkol. Sudah di situnya mengkol, tanah sebelah sini nah itu biek. Cakruknya gujak-gajik di situ, jadinya meledre tanahnya tuh. Sangel, Pak. Tung bahasa Jawa jadi Indonesia kakak. Nah, ayo serok bahasa Indonesia meledre apa? Bahasa meledre, delangap, delongop, yang orang ketemu bahasa Indonesia. Ya, nah makanya belajar kitab itu sebaiknya dengan bahasa daerah. Kenapa? Karena hanya bahasa daerah yang mampu mengimbangi bahasa Arab. Orang Arab mah korma bebeda, korma nom, korma tua, papa korma wiwitan beda. Kayak wong Jawa kan, pariku beda, pariku bakal masih ngadeg. Benar? Begitu wis dipaneni mancing kandek arane gabah, gabah diselip dadi apa? Sejen maning aranku. Beras sing tugel lembut-lembut arane beda maning. Beras dimasak akhirnya dadi nah, sega sing mlesat dhewekan arane sejen maning. Lah ya iya, lamun antara pari, gabah, beras, bahasane mung siji, ya angel. Ya kan? Pari rice, gabah rice, beras rice, sega lah priwen kandhane. Iya kan? Ya demikian juga ketika Al-Quran diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, kata yang berbeda diterjemahkan dengan kata yang sama, ya rungsing. Makanya aja sok pinter bakal agamaku. Hari Jawa bembuh, pragat urusannya. Gimana ngotot di lokekku? Menurut saya, ci agama aja menurut saya. Enak temen kundeku. Lah ya iya ya kalau agama tuh menurut Qur'annya bagaimana, menurut hadisnya bagaimana, minimal menurut pendapat ulama begini. Makanya aja ceroboh kembali ke Quran, kembali ke hadis. Yang ilmune beli duit aja kembali ke Quran, ya remek. Kalau pengen paham Al-Quran, kalau pengen apa bisa hadis, kenapa? Maka kembalilah kepada para ustadz, kembalilah kepada para kiai. Kenapa? Karena kiai dan ustadz itulah yang paham dengan Al-Quran. Makanya aja lancang uripku. Titik-titik kembali ke Quran, balika pokok sira membedal bengene. Jadi bakal wong Islam yang tanah Indonesia nggak mungkin jauh dari Al-Quran. Al-Quran. Ya adapun anak ngunjung ada sedekah bumi, ya itu kan budaya. Tata cara, sopan santun kita wong arep nandur bumine Gusti Allah, bumine makhluk. Ya permisi beli bumi arep tanduri maning sirake. Kumpul bareng kono dedonga. Ya kenapa aja kang kudu ning tengah-tengah sawah? Ya bari anak putune ku weru ning sawahe bapak tua bapane ku. Mun anak putu beli weru ning sawah wayang ngirim kesasar. Ya. Dia ketika anak putu orang weru sawah, orang weru empange, lalu bagaimana dia bisa mengelola sawah dan empang ketika tempatnya saja tidak tahu? Akhirnya ketika anak putu orang bisa ngolah empang, orang bisa ngolah sawah, apa yang terjadi? Empangnya didol, sawahnya didol. Nanti aset Indramayu habis dimiliki oleh orang lain. Jelas? Tuman suwe-suwene kira. Sak ngrungoknane. Lah ya iya bakal didol karo tangga dewek wis dianjang 100 juta bae. Cinane teka 150 mending ngadole tangga dewek tabang Cina. Lah ya iya kon ene dirajek sampeyan bubar maning ka. Nah makanya wis aja dol ngadu-adu hari ini wong dewek wis lumayan wah, pelem-pelem masih bisa njaluk. Lah bakal tuku ning wong Cina dirajek rapat arep ngomong apa? Dalan beli dipai. Halo? Lah makane aja dulu wong anak-anak tetawa karo wong dewek dikit marek ngaji Soeharto dikit ora. Bayaran nak je konon. Lah iya Kaji Soeharto anu aja ngaling Kaji Darto masih akeh. Tuh kamu tetawane gage meng Cina bae. Akhirnya tempat tanah dikuasai oleh orang lain. Nanti kita bisa terusir dari jagat Indramayu. Masa aja kang lah beli ngandel. Wis ana buktine akeh. Ngendi ja Kang? Delengen Jakarta. Penduduk asli Jakarta itu siapa? Betawi. Sekin Betawi ini ngendi? Lah, dorong tentu dermayu kaya konon kok, Pak. Bumi Wiralodra dikuasai orang-orang. Kenapa? Karena kitanya nggak mampu mengelola. 60% beras Indonesia itu di stok dari tanah Indramayu. Tapi wong Dermayu nih, pertaniannya dilangap delongop. Coba bayangin. Lah ya untung perikanan mau sakit sing ngurusi, kin ngurusi enak sih ngurusi perikanan murah. Lah ya alhamdulillah, hari ngurusi pertanian kan ruwet ngampret. Kadang-kadang penyuluh pertanian be adol obat, obatnya palsu bisa nih loh. Hari-hari perikanan masih penting mangkat ning laut, lautnya Gusti Allah. Borong ternyata begitu prak tekang kana jaring 200 meter ki laka Indonesia ki beli duwe. Barang iwak sing larang-larang di atas 250 meter. Orang jarang kita ane mung 100 meter ningkring iwil-iwil. Olie teri bae jaring. Iwak sing hebat-hebate dijokoti wong kana. Kana. Dana makane kula lan panjenengan sami terus mengejar kehidupan di sana canggih, kita lebih canggih. Alhamdulillah nelayan Indramayu di bawah asuhan KUD Mina Sumitra bergerak maju bersaing dengan ya, kehidupan dunia yang lain. Pelaut hebat wa Indonesia wa. Radar lah cukup karo awak bega. Serbeng angin, oh, angin kin balik jek ini. Wis wayahe nyandar ya kan. Sing endi radare sing awak bae wong bengen mah ora ndeleng lintang ora apa wis jebak angin kiyen ki. Dalam maning bangkat maning tambeng mangsa wurunga jekin ki. Iya kan? Itu begitu hebatnya tubuh nelayan Indramayu sudah bisa jadi radar kok. Itu nggak masuk akal karirane sing beli mancing. Angil kanda kilo. Lah ya iya karena kehidupan nelayan belajar dong. Nelayan weru lebak ini ake iwake tawur ya kan. Nah, makanya nggak ada kehidupan sportif yang seperti nelayan. Panto beli oli-oli mudun jadi bidak maning yang ngungkluk bae nurut di kongkon. Nah ya beli kaya ning Indonesia beli ora. Nah ya sok sing dhuwur mengesor gejret kongkon meliwan ya ora bae malah dadi pesaing baru. Nggak ada kehidupan yang sportif seperti nelayan. Ya, makanya kula lan panjenengan sami dididik seperti itu. Ya kan buah-buahan saja ketika Nabi Muhammad itu langsung pada mateng. Jin juga sama wa busyiratul jinnu bi idlali zamani wa intuhikatil kahala wa rahibatir rahbaniyah. Jin juga memberikan kabar gembira terhadap sesama jin bahwasanya Nabi akhir zaman sekarang sudah ada dalam kehidupan dunia. Kita sudah tenang, jari golongan Jin. Kenapa jin merasakan tenang? Karena pintu langit sudah ditutup. Jin beli susah bulak-balik. Bengen mah jin ki dikongkoni dukun wa, kongkon deleng ning Lauhil Mahfud. Beli gelem tampak jin. Iya ning dukun-dukun bengen mah. Makanya dukun-dukun bengen hebat-hebat. Ramalane tepat. Kenapa? Langsung ngintip ning top secret. Langsung tekang dhuwur sing dideleng top secret, bocah kiyen umure semene, tahun semene dadi kiyen dukun bengen mah. Begitu lahirnya Nabi, pintu langit tutup. Makanya intahakatil kahana, ilmu perdukunan hancur. Makanya dukun sawise zaman Kanjeng Nabi hancur. Wis kari sembar sembur sembar sembur warase beli bacine bae kan kah. Sak dukun zaman sekin ki kari ngedobrose bae kader kah. Wis mangsa petaha. Kenapa? Karena pintu langit sudah ditutup. Makanya wis kari ngaco-ngacone bae. Paling ya wis mentok-mentoke mah dukun-dukun zaman sekian ki mangsa doa 378 serok. Nggawa keris naga ruting sing apa ya, naga rutinge sapa? Wis 378 serok. Naga ruting kumung siji. Ini tertawa naga ruting, kin ngaku naga ruting. Ini naga ruting pada dolan ngenake dewek temen. Lah ya iya, lah kenapa ya? Karena ilmu pendukunannya hancur. Jine beli pisan nanjak meng dhuwur, dau dongol katon malaikat kepret langsung. Jare Kang Ujang mau kepretnya kepret wis. Ulun setan belek setan engklek wis kepret ki. Sing rada ado beli kentuk dikeprete serawat beli karo lintang kok. Iya kan? Jin wis lalak. Dah. Begitu ditampak ngetebluk ning alam dunia, akhirnya ku dadi setan goblok, setan idiot. Iya, jadi setan goblok, setan idiot ki sing endi? Jin nanjak meng dhuwur ditempiling. Ngetebluk akhirnya dadi setan goblok, gerombongane wewe gombel, genderuwo. Setan goblok beli nyulik bocah digendong-gendong, kader ditabuhi kukusan dangdang ducul namaning. Ya goblok. Iya ya kunku maune ki jin sing nanjak ketempiling kunku. Makanya dadi setan goblok idiot rombongane wewe gombel genderuwo. Sakane kesok titenane setan kuwen genahe ning padang-padange taning peteng-petenge. Sok genahe ning barongan bring. Iya kan ning wiwitan gede sing ngrungsep pada katel yang setan goblok, yang setan pintere maning diskotik menenge kok. Ya kan cerdas setan kan ora menengekin yang Alexis menengek. Jadi maka setan yang barongan bring goblok berarti setan kunku. Jagat semene lega makanya setan kun dibebodok karo udud surutu be wis meneng bae kun. Suguhane gesek petek sambel bakal wis idep kun mah. Ora larang suguhane ka. Beda karo setan-setan cerdas ku larang-larang suguhanku. Lah ya iya makanya jin itu berbahagia. Dulu sedurunge Kanjeng Nabi lahir, jin kinembus mengalam akhirat, menglauhil mahfud. Makanya ramalan dukun zaman sedurunge Kanjeng Nabi tepat-tepat. Iya kan? Zamane Fir'aun ngimpi, iya kan? Akhirnya Fir'aun kewedian ngimpi, nguyu-uyu dadi serigala, serigalan jantra awake dhewe. Akhirnya kan dikumpulakan. Siapa sing dikumpulkan? Kan dukun. Dukun dikumpulkan bagaimana ini? Akhirnya ada yang memberikan keterangan itu mimpi menandakan kerajaan Anda akan hancur. Kenapa? Karena ada bayi dari Bani Israel yang akan memimpin Bani Israel untuk memberontak kepada kerajaan sampean. Ngari kandane kita mau rapati serem tapi bakal kandang sandiwara kan serem kono. Fir'aun kah? Ning Indra Putra kan ya. Ayo para prajurit kita mau bengi ngimpi. Ngimpi mau bengi iki. Kono ora kena ya. Lah iya ning sandiwara kah ora. Akhirnya dikumpulakan kini para penggeden ki. Ya kan? Sing diincer sing hebat kan bukune Fir'aun ku arane Balaam. Ya kan? Hei Balaam, aja balik Balaam. Tulung Balaam dibiak ya Balaam bukune Balaam, mau bengi kita ngimpi Balaam. Ngimpine kita ki Balaam mau bengi nguyuh, uyuh dadi serigala, serigala ngudag kita Balaam. Ayo Balaam dikebet Balaam. Akhirnya jare Balaame agung yang pangapunten Gusti. Iku impen bener-bener nyata. Benjang bakal lahir bayi sing turunan Bani Israel kang bakal ngancuraken kerajaan yang sampean. Tobat Balam, hancur ya Balam kerajaan Balam. Iya kono neraka ya. Iya, jadi priwen kini Balam, tulung Balam priwen. Ya orang nana liyan Gusti. Bani Israel bayi lanange kudu di pateni. Jadi sing Bani Israel wadon kang lagi meteng kumpulakan dadi siji. Iya, tapi dudu ning KIA. Bingka. KIA mau puskesmas mereka dadi kan. Kumpulakan nih, ya ditempatakan dewek, tempatakan. Engko bakal sing meteng lahir lanang sembelih ya Balam. Ya Gusti. Sing lahir madon jor kongkon urip. Hari sing durung metenge ya dipisah Gusti genai. Lanang sama lanang, wadon sama wadon. Lanang sebelah lor, wadon sebelah kidul. Terus ning tengah dijaga aja sampai anak turunan Bani Israel kang kembul dadi siji ngelahirakan anak lanang. Akhirnya kan digawe jam malam, patroli setiap hari, bloli Bani Israel kembul lanang karo wadon. Sing metenge wis dikumpulakan dadi siji, anak posyandune dhewek punku. Iya kan digawe kader posyandune, sing lahir lanang bleh, lahir wadon endah kongkon urip. Sing arepan hubungan stop, digawe garis lempeng, dijaga kan ning tuan aman karo Imbron kah. Nah iya ternyata Imbrone ki Bani Israel, tapi kerja ning kerajaane Fir'aun. Makanya baka Imron lagi keliling kan amane takambron priwen keadaan bron kono kan ya. Imrone jawab ting tililit Gusti. Oh, bakat ting tililit ku aman si ora. Iya, dadi bakat ting tililit ku aman ya bron. Iya Gusti. Baka waspadane bron Poncowolo Gusti. Oh ya wis bron, keliling maning bron, bengikin priwen keadaan bron ting tililit Gusti. Nah akhirnya begitu ting tililit apa? Ternyata sing rojol bengi Juma rabine Imron. Rabine dewek sing rojol. Ya Imronnya kan Bani Israel. Ya kan, ya wong wadon ora, wis lawas ngono. Ayu gakang. Hari pengene dewek mah ku maksa ilo kakung. Lagi hayu haya. Ya Imron wong lanang ora. Lah ya akhirnya kan siapa pelaku? Ya pelaku ini penjaga garis ternyata. Ya begitulah kehidupan. Hari je wong melarat kongkon korupsi, ngorupsi apa? Ya sing lagi dodok sing bisa korupsi ku. Makanya aja geger korupsi bakal karo rakyat. Korupsi ya pelaku nih ya pelaku hukum itu sendiri. Nung dheweke sing dadi pelaku makane hukum vonis wis dadi hukuman mati ge robah seumur hidup ganti iki. Lah iya kun sing jaga garisan jaga ora. Imrone ki Imron kita makan dak. Imron beliau ora sebagai pelaku. Akhirnya apa yang terjadi? Kan akeh mata-matanya. Sekalipun dia memungkiri, tapi telik sandi ini sudah banyak, badan intelijen negara ini sudah tahu ada kejadian Bani Israel semalam melakukan hubungan. Tapi karena pelakunya pejabat, ya makanya diem-diem bae. Bagen wurukun jokot semono kun jokot ya keder. Hari dibuka konene proposal yang beli di ACC maning ora. Hari ditutup ya entok suwe-suwe ini makin. Nah akhirnya bagian pada weruga meneng kecuali ya sing atasane beli ora periksa. Iya kan? Begitu keliling bron, priwen abengikin bron ting tililit Gusti. Hari lagi bengi Juma si anak kejadian apa bron? Aman Gusti biasa. Nah, tapi kita liwat menekim bron lagi bengi Juma kah anak damar kelap kelip ke damar apa kanam bron? Kono kan ya. Oh Gusti kin majagat ketiga dadi akeh wong nyitak bata. Oh dadi damare wong nyitak bata kanam bron. Iya Gusti. Oh iya yang bron ari kan simbron sebelah damar sing anggat tanggut kelagi apa bron? Anu Gusti kan bawong lagi nyisriki bata kan. Akhirnya ketangguhan beli. Ketangguhan itu ramalan gini lagi kanda ramalan gini Pak. Ramalan dukun sedurunge Kanjeng, tapi bakal setelah Kanjeng Nabi langka wis beli ketemu anane kari catatan-catatan baik. Aduh ada catatannya bisa tapi yo tetap hakikatnya kuasane Gusti Allah mau hanya bisa memperkirakan kin tahun telu arane siapa arane kuwen ditung 20 tambah 3 23 dibagi 6 18 sisa 5 mangsa gableg duit sok. Aneh ya, nah, pasti jekang yang pasti itu kuasanya Allah. Manusia hanya boleh memperkirakan. Kita nandur pali bulan Januari berarti April itu panen, itu secara hitungan logis, tapi tetap kuasanya Gusti Allah. Siapa tahu Februari diajar banjir kelem kabeh ya ora panen beli Aprile. Tapi boleh nggak kita menghitung tanam Januari April panen? Boleh, tapi jangan memastikan karena kepastian itu hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jin memberikan kabar gembira sampai ibunya Nabi Muhammad sendiri setiap malam didatangi oleh para malaikat. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Setiap malam Siti Aminah didatangi Jibril, Mikail, Israfil memberikan kabar bahwa bayi yang kamu kandung itu bukan manusia sembarangan, itu Sayyidul Alamin, ya pimpinan alam dunia. Terus malaikat titip wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satahmaduhu uqba. Aminah benjang babare jabang lahir ning alam dunya aranana kelawan jeneng Muhammad. Wis dititipi ning malaikat sampai tekang wis teka ning bangsane wis ketitik ning wancine. Oli pira aja kang Kanjeng Nabi ning jero kandungan sama 9 bulan kayak kita. 9 bulan. Dari mana? Ya kan jelas riwayatnya. Walamma tamma min hamlihi ala rajihi tis'atu ashhurin qamariyah. Walamma tamma sawise sempurna min hamlihi saking kandungane pirang wulan? 9 bulan. Wis wayahe lahir. Sapa kang bidani waktu kuwen? Iya, terus ning ponet endi lahirannya ki? Ya sing jelas beli ning ponet puskesmas. Ya beli ning bidan kene beli. Iya, siapa bidane? Bidane arane Siti Asiyah karo Siti Maryam. Jadi bagusnya wong nangani lahiran ku bidane loro, bidan utama karo bidan asisten. Haja dewekan bae. Terus obatnya dijejegna dikit. Aja kun bau arep lahiran nembe dadak ngulati. Ya kudu teliti, ya kan? Lah Kanjeng Nabi melangsung. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Hadara ditekani ummuhu emboke Kanjeng Nabi. Dadi arep lahiran ku didampingi Siti Asiyah karo Siti Maryam sing dukuniku. Dukun bayane ku. Lamun anu bidan partuseku. Ya kan partus bahkan yang istilah anu, karena kenapa harus didampingi bidan? Karena ini kelahiran primi. Apa aja kang primi ku kelahiran pertama menurut istilah bidan. Yo kaya kun mau lah. Nah iya terus dideleng posisinya. Nah posisinya Nabi lahirane wajar, ya kan? Endas dikit. Dari mana? Wa wulida sallallahu alaihi wasallam wadi ayadaihi alal ardi rafi'a ra'sahu ila samail aliyah. Kanjeng Nabi jebra lahir tangan loro nempel ning lemah. Jadi lahirnya kayak merangkang. Umumnya bayi kan mekonon. Berarti kelahiran normal. Baka bokong sini ngarep berarti posisi SU dirujuk. Langsung telepon dokter SPOG. Apa maning posisi lintang dirujuk. Aja padu geratak-geratak bae yang lahirakan ora. Kanjeng Nabi normal posisi kelahirannya, endas tangan ning sor. Ya, setelah dicek pembukaan 1 2 3 4 7 ya kan lengkap gau. Oh, kono ya iya, bahkan yang bidan kan pembukaan pira aja papat. Nah, papatang senti muka rahimnya tumbeng kange ku papat kan no jeriji. Ya kan 1 2 3 4. Kon nenek pitune kan konon no lah. Oh, pitu lengkapnya kan puter. Ya kaya. Ya kita kan belajar dikit yang bidan sing biasa ngelahirakan kok. Itu bagaimana posisinya tuh begini. Oh iya. Iya, jadi posisinya seperti itu. Ya kan Nabi Muhammad begitu posisi lengkap, jabra lahir ning alam dunia, posisine tangane nempel ning lemah, terus andase tengah ngadep maring Allah Subhanahu wa taala, maka mau ning simtuduror apa? Sajidan, langsung sujud. Jadi Kanjeng Nabi menembe jebra lahir wis bisa sujud. Bahkan yang dermayu mah ana bayi putu 40 tahun ora sujud-sujud. Bayi, kita kan bayi kini punten kita mah lagi ngandakna bayi kini. Ya, jadi Siti Asia karo Siti Maryam dampingi Kanjeng Nabi lahiran fa akhadha al makhadu fa waladathu sallallahu alaihi wasallam nurayatala la usana. Terus Kanjeng Nabi lahir ning alam dunia, begitu jebro lahir cahayane Kanjeng Nabi mancrot padang jagat sing maune peteng dadi ning genjerang padang kabeh karena cahayane Kanjeng Nabi. Wa khada al makhadu fa waladathu sallallahu alaihi wasallam nur cahaya ya talak lak pating telorop. Pun kelahirannya Muhammad Rasulullah. Maka Muhammad Karongsong mah begitu lahir ku jagat padang mati lampu. Makanya metune geseng. Kenapa maune padang terus petang Muhammad Rasulullah maune petang dadi padang. Kaya ngapa aja kang bentuk bayine padange nggenjerange yang kok undang maning bengikin kan nembe lahir ora. Nah, iya, bentuk cabangnya seperti apa? Yang kawaya mahalul qiyam wa muhayya kasyamsi min kamudi asfarat anhu lailatun gharra lailatul maulidil ladzi kana lidh-dhini sururan bi yaumihi wazdiha yauma nalat bi wad'ihi ibnatu wahbin min fakharin ma lam tanalhun. Kok ngundang maning berarti wayahe mau mukhayang. Iya iya masa diperangkat nak kabeh. Ya tapi cerita Nabi kenapa jangan sepotong-sepotong? Sera gundangan kiai ndi sing bisa nyeritakaken Nabi awal sampai takang perangkat. Mustahil. Kanjeng Nabi ne sewidak 3 tahun kandhane bengi sejam 2 jam mangsa perangkat kiai ndi beka. Ya tadi bakal pengen perangkat belajar kudu katam beli. Lamun waca barjanji ya sing katam barjanjine. Terus katam ya alhamdulillah ning channel kula mau wis katam barjanjiku. Ning channel kula Hasan Wahidin channelku setiap malam Selasa wis katam barjanji katam debah khatam. Sekian kajiannya apa? Ganti tafsir Al-Qur'an dari kitab Al-Ibriz. Setiap apa? Setiap malam Selasa. Malam Jumat ku libur sebenarnya mak kita Kang kaji. Iya kan aku nak sekar lembel-lembelane sedulur kabeh biasa ngerusuk bareng orang disambat kengelan kin ki ora. Biasa keratak kerutuk mengalas bebarengan ora. Tulunglah Kang, tulung ya wis ceki. Bengi istirahate kula mangga anggo sampeyan wis kagok ya kita ki. Iya ya kagok kabeh wis kagok bukan bae diajak ngerusuk ora gelem maning wah. Wong mandarani nyupang dari ini apa ya kita metak blebes-blebesakan Kang kajetate ya mene bak wong hebat mah dodok karo kita semendi dikadodoke ya ternyata pating glimpang wah kalesan bokong kukusan kabeh sing tegawa saudara. Iya ora supire ora juli jahat sing aran pimpinan Nirwana Mandala mah nembe tekak wis les iku. Nah, angger waya celinguk si kita ki dodok dhewekan bae. Rangsa kita memangkat ya ke batu res kita ki. Waya celinguk la ilaha illallah dhewekan. Lho kenapa sih Kang wiridan sampai tekang tengah-tengah alas bari weru Gusti Allah anakku. Maksudnya je Kang, ya dia bakal ngumah make bature. Teka dongol setan kadragake batur, serong kanda tengah-tengah alas waya blegedeg ayo arep tulung sapa yo. Jauh la ilaha illallah rada mancleng. Kenapa? Wis katon ning ngadepan lagi ayun-ayunan. Ayo serog, semono lagi ayun-ayun. Ayo arep ngomong apa? Iya kan? Radene ngomong awas gini. Lah apa? Pating grantung kudu sandiwara sing kini. Asli kin bapating jelegenek ki. Nah, akhirnya begitu katon, siapa yang kamu minta? Teman-temanmu tidak akan bisa membantumu. Tahu kalimat la ilaha illallah nancep ning ati, ngrentes la ilaha illallah. Aduh, gemeter sudah. Kenal karo Gusti Allah, makane kudu diblebes-blebesaken ning tempat sing angker-angker. Wah, makanya alhamdulillah. Ya, tapi itu sebuah pembelajaran kehidupan kulaan. Makanya kenapa sih tempatnya wali-wali, tempatnya angker-angker? Itu begitu. Kanggo namengi anak putu. Ojo sampai silam-silam siluman ganggu anak. Oh, tuh makanya Dermayu alhamdulillah dijaga ning para sesepuh pinggiran laut ki sangalas buta. Oh, dudu sanga mah butane reog. Iya, bakal sanga mah butane reog, bakal butane Dermayu sing awit ujung krangkeng sampai tekang ujung Gebang Sukra ku sangalas ning pinggiran. Ngono makane ombak gede ning kana-kana tekang Dermayu rerep. Oh ya itulah kehebatan pendongane wong tua kula lan panjenengan sami dasare kekuatan yang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan dipai petunjuk priwen carane. Nah, makane digawekaken prau, ya kan? Ngendi aja Kang? Wilayah Singaraja. Siapa sing ditebang kayu gorda merah? Ya kan? Digawe prau cilik, bikin layare. Layare apa? Arane gombal sinangling. Apa aja Kang gomblang sinangling kok sorbane Nabi Khidir sing dititipaken ning Nyimas Ayu Dewi Layung Suci Maganda alias Badra Biang Lala garis miring Nyi Loro Kidul. Nah, Nyi Loro Kidul diurungaken Nyi Ratu Lor jage sing ombake gede. Nah, ya kan sebelah kene Nawang Wulan titip ning anake sapa? Arane Raden Wira. Gawe prau sekonting, gelar layar gombal sing nangling ombak sepira gedene bakal wis nabrak prau pun kendo manding. Jare kun kahunku. Serius aja serius-serius banget sampian. Arane gadongeng ngandel serok beli. Lamun sampian ngandel ora oli ganjaran ora apa. Ora ngandel ya Kang, ora dosa ora apa. Kaderga. Ya iya makane santai-santai bae bakal kandel dongeng aja ngotot. Tapi ketika ceritanya Kanjeng Nabi itu tersusun rapi dan punya riwayat. Beli padu gawe cerita. Hari kita kan gampang gawe ceritaku. Paduan begang kok gak ngandel wong. Lah iya, seorang raja nguyu uyuwe dinung babi, meteng, ya kan kacau ceritaku. Ya kenapa? Ya karena orang Jawa ketika bikin sejarah masih tetap menggunakan mendem jero mikul dhuwur, beli wani ngomong raja berzina. Akhirnya ceritanya apa? Nguyu uyuwe dinung. Maksudnya apa? Seorang raja ya kan memperkosa rakyat jelata. Rakyat jelata kan kastanya rendah, sama dengan binatang. Maka digawe cerita nguyuwi babi, babine meteng. Ya jelas ya raja kawin karo rakyat jelata. Terus duwe anak sangkuriang kok. Wah, ao bedika. Takon Kaji Darto ngendi ji sangkuriang duwe adusane kok. Kawan nglebah pengadusane ke tempat lahire kinarane cai ngarowok, banyune bening, dinunge. Aku aki kalah bening karo kan. Mana cai ngarowok nanjake mana buyut tumang. Ngendi wilayah Dermayu masih. Ngendi je Kang? Ya ayo bakal pengen melu mah. Alhamdulillah. Maka moga-moga dalu sapuniki kula lan panjenengan sami ya bisa memahami tentang sejarah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ya wis ora wa. Bakal wa mukhayang mapragat wa mukhayang kan terus mahalul. Iya ora kan ya. Iya, wa waladat sallallahu alaihi wasallam nurayatala la usana terus ngucap mahalul. Ya kan pada ngadeg balik deh lah maning ki. Alhamdulillah. Kun mas sampeyan arep ngomong terus-terus beli-beli kita marapan wisan gin ki ora. Dados monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.